Yayi ndadosaken kejut arang sing manahipun ingkang Raka ing Ndarawati. Dene riki lenggan sakmangke paduka Yayi Prabu kepareng amiji dhateng sowanipun ing Raka ing Ndarawati. Kepareng Wambabarana. Wonten wigatos menapa Yayi? Koko Prabu. Estine manah namung badhe nyara wedhekaken dhateng wujuding pasumpenan ingkang linampan dening ingkang Rayi Ngamarta. Wujud pasumpenan ing kados pundi? Mugi andadosna ing kawunengan Koko Prabu nalika semanten wonten ing madyaning pasumpenan kula menika kadidine amethik wujudipun sekar ingkang wonten ronipun cacah gangsal namung rumaos kejut manahipun ingkang Rayi Ngamarta dupi sekar menika kala wau kula jundhukaken wonten ing talinganipun ingkang Rayi Ngamarta dumadakan tanpa sangkan wujudipun ron gangsal menika kala wau teka gogrog setunggal satemahang gagangaking Koko Prabu pasumpenan menika werdinipun kados pundi nyuwun sewu mboten namung kula badhe andhura dhateng para paduka Yayi Prabu namung menawi paduka Yayi Prabu paring dawuh babagan pasumpenan menika kala wau werdinipun menapa nyuwun sewu ing mriki wonten satunggiling pamomong ingkang langkung pana menawi kedah ngonceki wujuding pasumpenan keli nampan dening paduka Yayi Prabu Darma Kusuma